Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, fa inna asdaqal kalami kalamullah wa khairal huda huda nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah fa inna kulla bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah, a'azzani wa a'azzakumullah. Kaping sepisan mboten kata lumpen monggo tansah kawula dherekaken ngaturaken raos puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah peparing dumateng kawula panjenengan sami kathah-kathah nikmat anugrah tumanduk dumateng kawula panjenengan sami kados dene nikmat ingkang ageng ing dalu punika inggih menika dipun wontenaken greget ing ati kawula panjenengan sami kagem nindakaken amalan ketaatan, amalan ibadah ingkang afdal. Bahkan kados dene dipun ngendikaken Imam Syafi'i rahimahullah, laisa syai'un ba'dal faraidhi afdhala min talabil ilmi. Boten wonten amalan ingkang langkung afdal, ganjarane langkung gedhe. Amalan-amalan sunnah ingkang ganjarane langkung gedhe dipun bandingaken pengaosan utawi thalabul ilmi. Dados amalan-amalan sunnah sebat kemawon salat sunnah, salat sunnah rawatib, salatul lail, salat tahajud, puasa sunnah, haji ingkang sunnah. Haji ingkang sunnah, haji ingkang nomor pinten? Nomor kalih sak terusipun. Sedanten amalan-amalan sunnah menika tasih kawon ganjaranipun dipun bandingaken kalian thalabul ilmi. Amargi thalabul ilmi menika fardhah ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajib kagem setiap kaum muslimin. Dados monggo anggenipun kita nindakaken amalan ingkang wajib kados dene menuntut ilmu menika dipun sertai kesungguhan, Pak. Tenanan. Mboten mung sambil lalu. Mboten mung goleki wektu longgar. Nek ra longgar ora mangkat. Mboten. Ananging monggo kita leng-lengaken amargi menika wajib ketumrapipun setiap kaum muslimin. Ing dalu punika kita badhe sinau sesarengan setunggalipun hadis ngengingi proses penciptaan manusia utawi janin manusia mulai dari janin saha sekedhik takdir wonten ing Lauhul Mahfuz. Kita badhe waosaken setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken Imam Bukhari saha Imam Muslim. Dados derajat hadis menika kalebet jajaran hadis-hadis ingkang paling sahih. Amargi dipun riwayataken dua imam besar hadis ahli hadis. Inggih menika Imam Bukhari saha Imam Muslim. Kita waos dados lembaran menika kagem bantu jenengan boten sah nyatet, Pak. Jenengan nyatet kan dawa niki nggih. Urung karuan bener catetane
Nah niki dibantu kalian lembaran menika. Terus mungkin sewalipun saged kagem jenengan tambahan catatan-catatan. Nah niki hadis pokok ingkang kita bahas, mungkin sewalipun saged dados lembaran catatan. Ampun dipun bucal, dipun simpen, dipun sinau melih. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu qala haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfah thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilaihi al-malaku fayanfukhu fihi ruhu niki boten ruha tapi ruhu wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa sakiyyun aw sa'idun fa wallahi alladzi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alaihi al-kitabu fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhuluha wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alaihi al-kitabu fayamalu bi amali ahli al-jannati fayadkhuluha rawahu Bukhari wal Muslim. Saking sahabat Abu Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu piyambakipun ngendikaken haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila Rasulullah mengkabarkan kepada kami atau berbicara kepada kami, wa huwa shadiqul masduq, beliau adalah orang yang paling jujur, orang yang jujur dan terpercaya. Sesungguhnya salah seorang dari kalian dikumpulkan penciptaannya, dasar penciptaannya di perut ibunya selama 40 hari berupa nutfah. Kemudian 40 hari misla dzalik berupa segumpal darah. Kemudian 40 hari selanjutnya berupa mudghah, daging. Kemudian diutus kepadanya seorang malaikat, ditiupkan ruh kepadanya dan diperintahkan untuk ditulis 4 kalimat, yaitu ditulis rizkinya, kemudian ajalnya, amalnya atau perbuatannya, kemudian dia bahagia atau sengsara, sengsara atau bahagia. Demi Allah yang tidak ada sesembahan selainnya, sesungguhnya salah seorang dari kalian akan beramal dengan amalan ahli surga sampai jarak antara dia dengan surga itu hanya 1 dhira', 1 hasta. Akan tetapi penulisan kitab takdir mendahulinya. Kemudian dia beramal dengan amalan penduduk neraka. Kemudian dia masuk ke dalam neraka. Dan sesungguhnya salah seorang di antara kalian akan beramal dengan amalan ahli neraka sampai jarak antara dia dengan neraka 1 hasta. Akan tetapi kitab takdir mendahulunya. Kemudian dia beramal dengan amalan ahli surga dan masuk surga. Terus hadis menika dipun riwayataken saking Abu Abdurrahman Abdullah ibni Mas'udin radhiyallahu anhu, salah setunggalipun sahabat ingkang mlebet Islam di awal-awal, Pak. Terus enten ingkang nyebataken dalam sirah menika beliau adalah orang nomor 6 yang masuk Islam. Berarti di awal sekali. Lan salah setunggalipun keutamaan sahabat Abdullah ibni Mas'ud menika, beliau adalah salah satu sahabat yang menonjol dalam ilmu Al-Quran, dalam bacaan Al-Quran. Bahkan dia disebutkan keutamaannya oleh Rasulullah SAW. Wonten setunggalipun hadis Rasulullah SAW mendikatakan, man ahaba an yaqra al-Qur'ana ghaddan kama unzil fayaqra'hu ka ala qira'ati ibni Ummi Maktum ibni Ummi Abdin. Barang siapa yang ingin membaca Al-Quran yang segar sebagaimana Quran itu waktu awal diturunkan,
maka hendaknya dia membaca dengan bacaan Ibnu Umi Abad. Terus niki pujian sanjungan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang sahabat Abdullah bin Mas'ud utawi Abdullah ibni Umi Maktum, Umi Abad. Afan nggih. Kenging napa Rasulullah nyebataken ibni Umi Abad? Amargi enten sebagian ahli sejarah menika ngendikaken Mas'ud, bapakipun Abdullah ibni Mas'ud niki mati dalam kekafiran. Pramila sebagian sahabat menyebut dia adalah Abdullah ibni Umi Abad, Umi Abdillah maksudipun. Terus dia dinisbatkan kepada ibunya yang masuk Islam. Keutamaanipun nalikanipun sahabat Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu mireng hadis menika, Pak. Dia bersegera pada waktu malam hari rawuh utawi ndumugeni griyanipun sahabat Abdullah bin Mas'ud menika. Bengi-bengi, Pak. Lajeng piyambakipun ngetuk pintu, dipun bikaaken Abdullah bin Mas'ud, dipun tangkleti napa keperluane bertamu malam-malam. Jadi berkunjung di malam hari. Lajeng Umar ngendikaken hadis menika. Barang siapa yang ingin membaca Quran yang segar sebagaimana waktu diturunkan, maka hendaklah dia membaca dengan bacaan Abdullah bin Mas'ud. Kemudian Abdullah bin Mas'ud niku ngendika, syukron ya Umar, terima kasih wahai Umar. Tapi maaf, sebelum kamu datang, antum datang, telah Abu Bakar telah mendahului untuk memberitahukan kepadaku. Nah, terus Umar bin Khattab kalah dhisik kalian Abu Bakar. Niki menunjukkan semangat para sahabat kagem nindakaken amalan kesainan, Pak. Memasukkan kegembiraan di hati seorang muslim. Tudhiluhu sururun tudhiluhu ala muslim. Niki sebuah amalan yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala. Terus sampai direwangi kroyo-royo bengi-bengi ngabarke teng Abdullah bin Mas'ud. Iki semangatipun sahabat iku ngoten niku luar biasa. Sampai-sampai mereka berlomba-lomba untuk amalan-amalan yang kadang boten terbetik di hati kawula panjenengan sami nggih. Memasukkan kebahagiaan di hati seorang muslim nggih. Lan sahabat Abdullah bin Mas'ud menika sedo wonten taun 32 Hijriah. Terus 32 Hijriah beliau meninggal. Piyambakipun ngendikaken nggih. Haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicara kepada kami. Wa huwa shadiqul masduq. Beliau adalah orang yang jujur dan terpercaya. Para ahli syarah hadis ngendikaken kenging napa kok Abdullah bin Mas'ud dadak ngendikaken wa huwa shadiqul masduq. Beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang jujur dan terpercaya. Kenging napa? Amargi hadis ingkang dipun sebataken Abdullah bin Mas'ud menika niki hadis babakan ghaib. Bab ingkang ghaib. Ghaib menika menawi mboten wonten wahyu, Rasulullah mboten badhe saged mangertos. Terus Rasulullah ingkang dipun ngendikaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yauman nutfatan. Sesungguhnya dasar penciptaan kalian dikumpulkan di perut ibunya pada 40 hari pertama itu berupa nutfah. Nutfah menika sebuah cairan sedikit, yaitu bertemunya antara cairan dari laki-laki dan cairan dari perempuan setelah terjadi pembuahan. Niku dipun kempalaken wonten rahim seorang perempuan, seorang ibu. Niku selama 40 hari berupa cairan menika. Tsumma yakunu alaqatan mithla dzalik. Lajeng sekawan dosa dinten salajengipun niku keadaanipun berubah menjadi segumpal darah, Pak. Alaqah. Tsumma yakunu mudghatan mithla dzalik.
Lajeng sekawan doso dinten salajengipun niku keadaanipun berubah menjadi mudghah, sekerat daging. Berubah menjadi daging. Dipun ngendikaken para ulama biqadri mayamdhaghul insan. Sekerat daging yang sepantas sesuai atau sepantas digigit manusia. Terus daging kampuk niku kaya dene niku, kados dene niki ngaten niku. Daging sing saged dicokot menungso. Niki selama 40. Terus pinten-pinten 120 hari. Pinten wulan niku? Sekawan wulan. Lajeng sasampunipun sekawan wulan, tsumma yursalu ilaihil malaku. Lajeng dipun utus tunggalipun malaikat. Malaikat ingkang khusus mengurusi janin atau rahim. Fayanfukhu fihi ruh. Kemudian ditiupkan nyawa ruh kepada segumbal daging kalau wau. Terus sasampunipun 120 hari niku akan terlihat tanda kehidupan. Ramil segumbal daging menika adalah cikal bakal manusia, nggih menika berupa jantung manusia. Bahkan terdeteksi detak jantungnya. Niki setelah 120 hari utawi 4 bulan. Wa yu'maru bi arba'i kalimat. Lajeng dipun perintahaken dipun serat sekawan perkawis. Sekawan perkawis. Bikat birizkihi, dipun serat rezekinipun. Terus napa ingkang badhe dipun dahar maem lan dheke bakal kaya ngapa rezekine niku sampun kasrat wonten ing mriku. Wa amalihi la tsumma bikat birizkihi wa ajalihi lan ugi matinipun pejahipun sampun dipun serat. Terus umur kawula panjenengan sami niku sampun dipun catet, Pak. Mengko matine tanggal semene, dina semene, jam semene, detik semene sampun dipun serat. Percaya mboten, Pak? Percaya. Nek masalah percaya adanya kematian, awake dhewe niki percaya. Ning kepercayaan untuk menghadapi kematian niku sing rada kurang. Niki sing perlu didandani, Pak. Jane percaya kabeh iki bakal mati. Ning kepercayaan golek sangu kanggo mati niku sing rada kurang. Wa ajalihi, ajalipun, wa amalihi, lan ugi tumindakipun, perbuatanipun sampun dipun serat, Pak. Wong iki bakale tumindake kaya ngene. Sampun dipun serat. Wa sakiyun au sa'idun. Di dunia itu dia akan sengsara atau bahagia. Atau di akhirat itu dia akan sengsara atau bahagia. Niku sampun kaserat, Pak. Sampun dipun serat. Lah niki tentu kemawon penulisan takdir niki dipun wastani takdir umri. Takdir di awal kehidupan manusia yang merupakan penjabaran saking kitab induk takdir Lauhul Mahfud ingkang sampun kaserat dipun serat Allah Subhanahu wa taala 50.000 tahun saderengipun penciptaan langit dan bumi. Terus dene pangandikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten hadis riwayat Muslim nggih. Innallaha kataba maqadiral khalaiqi qabla an yakhluqas samawati wal ardi bi khamsina alfasana. Sungguh Allah telah mencatat takdir seluruh makhluk 50.000 tahun sebelum diciptakan langit dan bumi. Terus niki tinggal penjabaranipun. Terus enten takdir umri. Lajeng setiap tahun niku ugi enten takdir tahunan, Pak. Ingkang tumurun bersamaan dengan Lailatul Qadar. Pramila enten ingkang mastani malam Lailatul Qadar. Yektosipun sing leres niku malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar niku artinya malam yang penuh kemuliaan. Kalau malam Lailatul Qadar niku malam dituliskannya takdir tahunan seorang hamba. Pramila harus dibedakan. Awake dhewe kudu ngerti niki, kudu cerdas.
Nek malam Lailatul Qadar kados dene wonten ing surat Al-Qadar nggih, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Lailatul Qadar itu malam yang penuh kemuliaan. Nah, kalau malam Lailatul Qadar niku malam diturunkannya takdir tahunan, dan itu memang turunnya bersamaan. Jadi Lailatul Qadar kalih Lailatul Qadar niku sami. Kadang biasa kita nyebat Lailatul Qadar, kadang biasa menyebat Lailatul Qadar. Mboten napa-napa. Ananging artosipun memang benten, Pak. Minimal kita kedang ngertos artinipun, ngoten nggih. Ini adalah takdir tahunan ingkang dipun serat kagem setiap manusia. Terus niki kabar gaib. Menawi tiyang menika mboten gadahi keimanan terhadap kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam, niku ora bakal percaya, Pak. Amargi niki nembe saged dipun buktekaken setelah diketemukannya peralatan kedokteran modern, kan ngoten nggih. Jadi sebelum ada peralatan kedokteran modern, iku ora ngerti neng wetenge ibu seorang wanita niku wujudnya janin itu seperti apa tidak diketahui. Tidak diketahui. Neng niki Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun dipun paringi wahyu pangertosan menika 1400 tahun sebelum sekarang. Jadi nek awake dhewe niki kira-kira urip neng zamane Nabi, awake dhewe kira-kira percaya mboten ngerti kabar niki, Pak? Percaya mboten, Pak? Percaya mboten? Beriman mboten? Oh, Pak. Soalipun, pada saat itu selain kita harus mempercayai kabar-kabar gaib seperti ini dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, di sisi lain kaum Quraisy menyediakan hadiah yang sangat besar bagi siapa yang bisa membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira awake dhewe pilih endi? Pilih hadiah gede apa pilih percaya kabar gaib ngeten iki? Kira-kira pundi, Pak? Ampun ngapusi atine awake dhewe. Pilih duit akeh apa pilih percaya sing kaya mokal iki? Kan ngoten nggih. Nah niki dipun uji keimanan kawula panjenengan sami. Pramila menawi sak menika peralatan kedokteran sampun saged mendeteksi, niki berarti awake dhewe niki harus lebih beriman dengan kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekarang ilmu kedokteran baru bisa mendeteksi bahwa janin itu 40 hari pertama berupa cairan. Ngoten nggih Pak Dokter nggih. Kemudian ada detak jantung itu setelah umur 4 bulan. Nah, menurut ahli fikih niki berpendapat kalau janin itu sudah berusia 4 bulan, sudah ada tanda-tanda kehidupan, kemudian gugur, maka hukumnya seperti jenazah, dimandikan, dikafani, disolatkan. Akan tapi kalau sebelum 120 hari itu tidak dimandikan, tidak disolatkan. Maka dia belum punya roh, belum punya nyawa. Ini penggalan hadis ingkang pertama, Pak. Lajeng penggalan hadis ingkang kedua. Para surah, para pensyarah hadis nika ngendikaken, sebagian ngendikaken bilih menika perkataan saking Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud piyambak. Nanging menika ugi jumbuh kalian hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Mas'ud ngendikaken menika ugi babakan kabar gaib. Fa wallahi alladzi la ilaha ghairuhu, demi Allah yang tidak ada sesembahan selain Dia. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira. Fa yasbiqu alaihi alkitabu wa ya'malu bi amali ahlin nar fa yadkhuluha. Sungguh seorang di antara kalian akan beramal dengan amalan penduduk surga sampai jarak antara dia dengan surga itu hanya satu hasta, satu depa. Akan tapi kitab takdir mendahulinya. Kemudian dia beramal di akhir hayatnya dengan amalan penduduk neraka. Kemudian dia masuk neraka. Dan sungguh di antara kalian akan beramal dengan amalan penduduk neraka sampai jarak antara dia dengan neraka hanya satu hasta. Akan tapi kitab takdir mendahulinya. Di akhir hidupnya dia beramal dengan amalan penduduk surga, kemudian masuk surga.
Nalikanipun mireng hadis menika, awake dhewe kaya-kaya rapati percaya nggih, Pak. Setunggalipun tiyang sing sak urip-uripe atau sebagian besar umurnya dihabiskan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ananging pada akhirnya ditutup dengan su'ul khotimah, utawi kematian ingkang awon buruk. Iki kaya-kaya awake dhewe ora percaya, Pak. Akan tapi ananging menika ugi jumbuh kados dene kadipun kabaraken Nabi sallallahu alaihi wasallam wonten hadis riwayat Bukhari, innamal a'malu bil khawatim. Sungguhnya amalan-amalan itu tergantung penutupnya. Utawi hadis riwayat Muslim ugi ingkang mirip kalian ingkang dipun ngendikaken Ibnu Mas'ud menika. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken, innar rajula la ya'malu fi zamani tawil bi amali ahli jannah wa yuqtamu bi amali ahli nar. Sungguh ada seseorang yang dia beramal dengan amalan penduduk surga dalam waktu yang lama, kemudian ditutup dengan amalan penduduk neraka. Wa innar rajula la ya'malu fi zamani tawil bi amali ahli nar fa yuqtamu bi amali ahli jannah. Dan sungguh ada seorang juga yang beramal dalam waktu lama dengan amalan penduduk neraka, ananging akan tapi ditutup dengan amalan penduduk surga. Ini hadis nomor kali. Lajeng wonten hadis ingkang nomor 3 ingkang bantu menjelaskan dhateng kawula panjenengan sami memahami pangandikanipun Ibnu Mas'ud menika utawi pangandikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam menika. Terus wonten setunggalipun hadis saking sahabat Sahal bin Sa'ad. Hadis menika riwayat sahihain, riwayat Imam Bukhari saha Imam Muslim. Rikala semanten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan para sahabat niku nembe berjihad, Pak. Berjihad melawan kaum musyrikin. Lan wonten ing keadaan jihad kala wau niku wonten setunggal sahabat yang sangat hebat dalam berperang. Dia sangat pemberani, sangat pintar dalam berperang. Dia banyak membunuh musuh. Kemudian dipuji oleh para sahabat yang lain bahwa pada hari ini tidak ada yang berperang lebih baik daripada si fulan. Semua sahabat memujinya, Pak. Muji tiyang kala wau. Ananging nalikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar pujian-pujian kala wau, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malah ngendikaken, huwa min ahlin nar. Dia merupakan penduduk neraka, calon penduduk neraka. Para sahabat niku heran, Pak. Napa heran? Gumun. Iki kok atase wong eloke kaya ngene. Wong sing hebate kaya ngene. Sing berperang eloke kaya ngene kok malah diarani nabi mlebu neraka. Lajeng enten setunggalipun sahabat niku sing penasaran, Pak. Pengen membuktikan perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam menika. Lajeng seorang sahabat menika berusaha mengikuti si fulan niki dalam berjihad, berperang. Diikuti terus sampai akhirnya sahabat niki mendapati si fulan niki mendapatkan luka-luka yang sangat parah. Sangat parah. Kemudian karena dia tidak bisa menahan sakit dari luka yang sangat parah kalau wau, dilihat oleh sahabat niki, dia menusukkan pedang ke dadanya, alias bunuh diri. Lajeng sahabat kalau wau wangsul ngadep datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng sahabat kalau wau matur, asyhadu annaka Rasulullah. Kula bersaksi bahwa jenengan bilih bahwa engkau adalah benar-benar Rasulullah. Lajeng piyambakipun sahabat niki serius babakan napa ingkang dipun dialami si fulan niki, Pak. Sasampunipun mireng cerita serius saking sahabat kalau wau, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken, innar rajula
la ya'malu bi amali ahlil jannah wa huwa min ahlin nar wa huwa ahlun nar. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlin nar wa huwa min ahlil jannah. Fima yabdu linnas. Ngapunten nggih. Terus enten tambahanipun. Fa inna rajula la ya'malu bi amali ahlil jannah fima yabdu linnas wa huwa min ahlin nar. Sesungguhnya ada seorang di antara kalian akan beramal dengan amalan penduduk surga fima yabdu linnas, di anggapan di mata manusia. Nah niki penjelasan Ibn Pak. Wa huwa min ahlin nar, padahal dia di mata Allah adalah penduduk neraka, telah ditetapkan sebagai penduduk neraka. Niki penjelasan Rasulullah SAW. Di hadapan manusia, di mata manusia, seseorang itu seperti penduduk surga, amalannya seperti amalan penduduk surga, ibadah sergap, nopo kesainan banyak yang dilakukan, kebaikan banyak yang dilakukan. Akan tapi ternyata dia adalah penduduk neraka, calon penduduk neraka. Karena dia mungkin beramal, akan tetapi ada yang disembunyikan dari manusia. Mungkin niatnya salah, ada tendensi. Mana enten niku? Enten piantun niku sing sregep salat yang masjid. Tapi kadang salatnya itu bukan karena mencari ridha Allah, mencari pahala dari Allah. Kadang-kadang mau jaim, napa jaim? Jaga image, jaga nama. Wah, aku ki wong ditokohke, wong dipandang neng kampung ini mosok rat yang masjid. Ada sebagian seperti itu. Kadang nindak kayak haji umroh bukan karena mengharap ridha Allah, bukan mengharap pahala dari Allah. Ada ingat niku. Niatnya salah. Golek tambahan sak huruf jenenge, napa? Ha. Jadi sak huruf niki jeregone 40 yuta pujul, Pak. Larang. Kadang mengatakan niku. Maka di hadapan manusia dia terlihat seperti beramal dengan amalan-amalan yang besar. Akan tapi karena ada amalan yang tersembunyi, yaitu amalan hati yang tidak terlihat oleh manusia, akan tapi dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki ndadosaken dia di akhir hayatnya beramal dengan amalan penduduk neraka. Allah ngendikaken, "Falamma zaghu azaghallahu qulubahum." Ketika mereka berpaling hatinya, maka Allah akan memalingkan mereka. Maka di akhir hayatnya dia akan bisa beramal dengan amalan penduduk neraka dan masuk neraka. Niki penjelasan Ibu, Pak. Terus saking penjelasan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kondisi keadaan akhir hayat setunggalipun tiyang niku wonten sekawan perkawis, Pak. Wonten sekawan perkawis. Nomor sepindah. Inggih menika tiyang ingkang sepanjang umurnya atau sebagian besar umurnya niku nindakake amalan penduduk surga. Maksudipun taat beribadah, taat datang Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia di akhir hayatnya husnul khotimah. Niki wajar, Pak. Wajar ngenten kondisi wajar. Dan itu yang kita harapkan, nggih. Itu yang kita harapkan. Jadi nom-noman sregep pengibadah, sregep pengajian. Sepuhipun ugi ngoten, sregep ibadah. Lajeng dia husnul khotimah. Ini yang kita harapkan. Ini kondisi yang pertama. Kondisi yang nomor kalih. Setunggalipun tiyang ingkang sebagian besar umuripun niku dipun telasaken kagem kemaksiatan utawi perbuatan yang tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di akhir hayatnya dia mati dalam keadaan su'ul khotimah. Kematian yang buruk niki ugi wajar. Terus kecil dimanja-manja, muda tua foya-foya, mati masuk neraka. Niki wajar. Niki wajar niki. Terus di kondisi yang kedua, lajeng kondisi yang kaping 3, yaitu seorang yang beramal di sebagian besar umurnya beramal dengan amalan penduduk surga, taat beribadah, banyak beribadah. Ananging
ditutup dalam keadaan su'ul khotimah. Niki keadaan yang jarang-jarang, Pak. Nanging niki wau dipun jelasaken mungkin ada amalan-amalan hati yang tersembunyi yang manusia tidak melihatnya, akan tapi Allah lebih tahu. Maka dia walaupun kelihatan di depan mata manusia beramal dengan amalan-amalan ketaatan, akan tapi di mata Allah dia adalah orang yang berdusta. Maka ditutup dengan keadaan yang su'ul khotimah. Nanging nalikanipun awake dhewe niki sampun berusaha nindakaken amalan dengan dua syarat. Syarat niat ingkang ikhlas hanya mencari ridha Allah, lajeng berusaha untuk mengikuti tuntunan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah Allah badhe njagi kawula panjenengan sami. Amargi menika bentuk penjagaan kawula panjenengan sami dhateng Allah Subhanahu wa taala. Terus dene ngendikanipun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Ihfadillaha yahfadzka." Jagalah Allah, niscaya Allah akan menjagamu. Mboten mungkin tiang ingkang sampun berusaha keras untuk selalu meluruskan niat, selalu mengikuti tuntunan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, badhe dipun sesataken Allah Subhanahu Wa Taala. Mboten badhe. Wonten surat Al-Kahfi Allah Subhanahu Wa Taala ngendikaken, "Innallaha la yudhi'u ajra man ahsana amala." Allah tidak akan menyia-nyiakan atau menghilangkan pahala bagi orang yang beramal soleh, amal yang disertai dengan niat ikhlas dan sesuai dengan tuntunan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, nalikanipun kita sampun berusaha keras untuk menjaga Allah, menjaga agama Allah, kan di dua syarat niki kalau wau. Fa insyaallah Allah badhe paring penjagaan dhateng kawula panjenengan sami, Pak. Utaminipun penjagaan akhirat lan penjagaan akhir hayat kawula panjenengan sami. Niki ingkang kita suwun. Pramila monggo kita berusaha untuk menjaga Allah. Ihfadillaha, jagalah Allah, yahfadzka, maka Allah akan menjagamu. Niki monggo kita usahakan kanthi meluruskan niat dalam setiap ibadah lan ugi numuti tuntunan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam setiap ibadah kawula panjenengan sami. Niki kondisi ingkang kaping 3 kawula. Lajeng kondisi ingkang nomor sekawan, inggih menika setunggalipun tiyang ingkang sebagian besar umurnya dihabiskan untuk maksiat kepada Allah, amalan yang tidak taat kepada Allah. Akan tetapi di akhir hayatnya dia husnul khotimah, ditutup dengan akhir yang baik. Niki ugi kondisi ingkang jarang-jarang terjadi, Pak. Ananging menawi menika wonten kedadosan, kita mboten mangertos. Sok-sok tiang menika di pandangan manusia remeh. Ibadah yang masjid gur sing wajib-wajib tok. Ora tau salat sunnah, ora tau zikir, sedekah ya cetil. Nah, kadang remeh di hadapan manusia. Sok-sok angel dijak mangkat pengajian. Tapi kita nggak tahu, kadang ada amalan-amalan hati yang lebih tinggi daripada amalan hati kawula panjenengan sami. Ingkang langkung inggil, karena amalan hati itu lebih mendahului daripada amalan zahir. Terus dene ngendikanipun Imam Ibnu Qayyim menika, fa innal a'malal qulubi hiya asal. Sungguhnya amalan hati itu yang pokok. Jadi ketika amalan hati wa amalul jawarih mukmilah, dia adalah penyempurna. Amalan-amalan anggota badan itu penyempurna. Yang utama niku amalan hati kawula panjenengan sami. Mungkin di satu sisi dia punya ketauhidan yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi betul-betul dia mentauhidkan Allah, kita nggak tahu. Wedi kalian kesirikan-kesirikan. Beda karo sebagian kita, sok-sok ijek bertoleransi karo kesirikan. Wis sing penting orang ganggu, ora apa-apa. Sing penting ora padha saling ganggu, wis toleransi wae. Kan ngoten ngene. Tidak. Kadang tiang-tiang sing kita remehke niku punya rasa barok terhadap kesirikan yang lebih tinggi. Barok niku berlepas diri. Wis pokoke aku ora cawe-cawe. Kadang dia punya tawakal yang lebih tinggi, bersandarnya hati kepada Allah lebih tinggi. Jadi punya ketakwaan yang lebih tinggi. Kita mboten mangertos. Terus menika salah satunggalipun faedah hadis ingkang kita waosaken pepanggihan kepengker nggih.
Kita mboten pareng ngremehaken setunggalipun seorang muslim. Wala yahqiruhu, tidak boleh meremehkan seorang muslim. Belum tentu awake dhewe niki langkung sae tinimbangane tiyang yang dipun remehaken. Mboten kinanten, Pak. Pramila ampun gampang menilai orang dari luarnya saja. Mungkin luarnya kelihatan remeh. Ora tau sedekah, biar sedekah mangane angel. Mangane ora tau cukup. Arep sedekah ora tau sedekah. Nyang masjid nek wajib-wajib tok, Guru. Wis telat, mulai cepet. Enten iki. Enten mboten? Mriki enten mboten? Enten, mboten enten. Nggih kula enten. Nek ana awake dhewe mboten ngertos. Ning jero ati niki kaya ngopo? Sok memang ya kaya sahabat niku kan. Dia pakaiannya bertukar dengan istrinya untuk sholat. Maka dia sholatnya tekone telat, mulai paling cepat. Gua ngopo? Lah mulai salin klambine dienggo bojone sholat. Nek zaman-zaman niku ya banget nek jek enek. Terus niki awake dhewe mboten pikantuk meremehkan orang lain. Kondisi menungso menika dipun bagi sekawan perkawis kala wau. Lajeng setunggalipun ayat wonten surat Al-Hajj. Ayat ingkang nomor gangsal niku nguwataken napa ingkang dipun ngendikaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis penggalan ingkang nomor sepindah kala wau. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken, ya ayuhan nas in kuntum fi raibin minal ba'tsi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin ghairu mukhallaqatin wa ghairu mukhallaqah. Terus ing surat Al-Hajj Allah ngendikaken, wahai sekalian manusia, jika kalian ragu dengan hari kebangkitan, yaumul ba'ats, hari kebangkitan, ragu terhadap bagaimana Allah bisa membangkitkan manusia yang telah menjadi tanah, maka sesungguhnya Allah juga telah menciptakan kalian dari nutfah, dari tanah, saripati tanah, kemudian nutfah, cairan yang sedikit, kemudian berubah menjadi alaqah, segumpal darah, kemudian menjadi mudghah, segumpal daging, mukhallaqatin, yang dia bisa jadi akan sempurna penciptaannya, wa ghairi mukhallaqah, atau dia akan tidak jadi. Tidak jadi niku gese ya ora bakal dadi menungso. Bisa jadi keguguran ya. Ya Allah jelasaken mekaten. Jadi ayat menika senada kalian kabar gaib ingkang dipun kabaraken dhateng Nabi sallallahu alaihi wasallam lajeng dipun sampaiaken dhateng para sahabat. Dados menika kabar-kabar gaib, Pak. Yang mriku bilih beriman kepada hal yang gaib. Tegesipun beriman dengan kabar-kabar gaib yang berasal dari Allah melalui Al-Quran, kemudian berasal dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melalui hadis-hadisnya, niki bagian dari orang yang bertakwa. Hadis ini ketika dipun Allah Subhanahu Wa Taala wonten ing awal surat Al-Baqarah, hudal lil muttaqin. Al-Quran adalah petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Salah satu ciri mereka napa? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Salah satu ciri orang yang bertakwa adalah orang yang beriman kepada hal-hal yang gaib. Tentu kemawon bab gaib ingkang dipun kabaraken Allah saha Rasulipun, Pak. Itu sebutan sedanten gaib. Kabar gaib ingkang dipun kabaraken Allah melalui Al-Qur'an saha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pramila konsekuensi bersyahadat Muhammad Rasulullah kan ta'atuhu fima amara, taat terhadap seluruh perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa tasdiquhu fima akhbara, membenarkan seluruh kabar yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki ajeng nomor 3, wajtinabu manaha anhu wa zajara, ninggalaken nilaraken napa kemawon ingkang dipun larang lan dipun peringataken Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nomor sekawan napa? Wala yu'badallahu illa bima syara'a. Kita mboten ngibadah kejawi ndamel ngagem syariatipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki sekawan konsekuensi utawi sekawan bab ingkang kedah kita lampahi nalikanipun kita bersyahadat
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki kata kita cepeng, kata kita lambai. Ada sawah ide niki nek bersyahadat Muhammad Rasulullah kok ora percaya karo kabar-kabar gaib. Ora percaya karo ora taat kalau perintah-perintah. Niki perlu dipertanyakan syahadat kaula panjenengan sami. Padahal syahadat menika rukun Islam nomor sepindah, Pak. Nek nganti syahadat cacat niku mengkhawatirkan, Pak. Membahayakan keislaman kaula panjenengan sami. Nabi sallallahu alaihi wasallam paling contoh kecil merintahkan ihyaul lihiyah, memelihara jenggot. Perintah itu namanya memelihara jenggot. Terus mboten angsalipun potong, mboten angsalipun kirangi nggih. Terus syariatipun, perintahipun Nabi niku namanya memelihara jenggot. Nek ora tumbuh ya aja ditukul-tukulke. Kuwi syariate kan nek tukul diingu kan ngoten nggih. Ini enten takwil-takwil nggih untuk menghindari kewajiban perintah menika enten. Ora, karepe Nabi iki ngene. Ada seperti itu, Pak. Ramilo, coba jenengan tangletaken tokoh-tokoh sing diarani tokoh agama sing jenggote dicukur, jenengan tangleti, mesti jawabannya akan mentakwil perkataan Nabi menika. Ini perlu dipertanyakan syahadat Muhammad Rasulullah. Niki baru percaya baru perkawis masalah jenggot. Dereng perkawis sanesipun coba jenengan takon masalah isbal. Enten niku. Jawabane niku naudzubillahi min dzalik. Kancane wis teko bulan cek ngrembug isbal. Kula krungu piyambak niku. Naudzubillahi min dzalik. Iki masyaallah iki menungso kondel temenan. Ora iman-iman syahadat ya ngoten nggih. Ini padahal kan perintah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanti jawabannya seperti itu. Pramila monggo kita kanthi sinau ngeten iki berusaha mempertebal keimanan kaula panjenengan sami, ningkataken keimanan kaula panjenengan sami, lan ugi ningkataken ketakwaan kaula panjenengan sami dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Makaten ingkang saged kaula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten, kita tutup kanthi doa khatamul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.